Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Faslun fi ahkamil udhiyati. Faslun ay hadza utawi iki faslun fasal fi ahkamil udhiyati ing dalem nerangake pira-pira hukume kurban. Bidumil hamzati kelawan dumah hamzah fil asyuri ing dalem qaul masyhur wa ya utawi udhiyah iku ismun aran lima kedue perkara yudbahu kang den bleh apa ma minan nami saking raja kaya yaumaidin nahri ing dalem dina riyaya nahar wa ayyami tasyriki lan pira-pira dina tasyrik taqarruban krana parek ila Allah taala maring Gusti Allah taala. Wal udhiyatu utawi kurban iku sunatun sunnah muakkadatun kang den kukuhake alal kifayati ing atase fardhu kifayah. Fa idza ata mongko ing dalem nalikane teka biha kelawan udhiyah sapa wahidun wong siji min ahli bait dan saking keluarga utawa ahli bait kafa mongko nyukupi an jamihim saking sekabehane ahli bait. Wala tajibulan ora wajib apa al udhiyatu kurban ila bin nazari angin kelawan nazar. Wa yuji ulan nyukupi fiha ing dalem udhiyah apa jada'u hewan jada' minaduk ini saking wedhus domba. Jada' itu apa jada'? Wedhus umur apa al jada'u wedhus umur setahun. Apa al jada'u wedhus umur 1 tahun, setahun. Minaduk ini saking wedhus domba. Wa huwa utawi jada' minaduk ni iku ma hewan lahu kang kedue ma lahu kang iku kedue ma sanatun utawi setahun wa ta'nulan manjing apa ma fisaniati ing dalem 2 tahun wasani utawi kang wasania utawi powel kaping pindho powel loro wasania lan powel loro minal ma'zi saking wedhus kacang wa huwa utawi sani minal ma'zi iku ma hewan lahu kang kedue ma iku sanatani 2 tahun wa ta'nu lan mancing apa ma fisalisati ing dalem taun kang kaping 3. Dalam tahun kaping 3 wasani udalan powel loro minal ma'zi saking wedhus kacang. Wa huwa utawi sanil ma'zi iku mahewan lahu kang kedue ma iku sintani 2 tahun. Wa ta'nunan manjing apa ma fisalisati ing dalem taun kaping 3. Ing dalem taun kaping 3. Wasaniyu lan powel loro minal ibili saking unta ma kang iku kedue ibil sani minal ibil lahu kedue ma khamsun utawi 5 khamsu sinina utawi kaping 5. Ma utawi iki iku unta iku lahu kedue ma khamsun utawi 5 iku khamsu sinina utawi umur 5 tahun wa ta'ana lan manjing apa ma fisati ing dalem taun kang kaping 6 wasani lan powel loro minal bakori saking sapi ma kang utawi iki iku sapi lahu iku kedue ma sanatani utawi 2 tahun. Watongana lan manjing apa ma fisalisati ing dalem taun kang kaping 3. Watu disi ulan nyukupi apa al badanatu unta badana an sabatin saking wong 7. An badanate saking wong 7. Istaraku kang sekutonan sapa
sapa sab'ah fitat hiya ing dalam kurban biha kelawan badanah. Waktu disi ulan nyukupi apa al-baqaratu sapi an sapadan saking wong pitu. Kadalika halih kaya mengkono-mengkono istaraku. Waktu disi ulan nyukupi apa asyadu wedhus. Waktu disi ulan nyukupi apa asyadu wedhus an nisahisi saking awak-awakan wahidin kang siji. Wahya utawi syad iku afdalun luweh utama min musyarakatihi saking sekutunane wahid fi bairin ing dalam unta siji. Wa afdhalun lan luwih utama wa afdalu anwa'il udhiyati lan utawi luwih utamane pira-pira wernane kurban iku ibilun unta, summa bakara nuli sapi, summa namun nuli wedhus. Wa arbaun lan utawi hewan kang kaping 4 wa fi batin usalan iran ing dalam sebagian teks atau sebagian usah wa arbaatun. Wa arbaun lan utawi kang kaping 4 utawi hewan kang kaping 4 wa fi batin usah menggunakan wa arbaatun. Iku la tujiu ora nyukupi fi duhaya ing dalam pira-pira kurban. Ahaduha utawi salah sijine arba iku al-aura'u hewan kang pece, al-bayyinu kang bertelo ay adz-dzahiru tegese kang bertelo. Apa auruha pecene aur. Wa in bagiat lan senajan isih keri apa al-hadaqatu miling. Wa in baqiyat senajan tetep apa al hadaqatu milinge fil asah ing dalem kaul asah. Wasani utawi kang kaping pindho iku al urja'u hewan kang pincang. Nasani utawi kang kaping pindho iku al urja'u hewan kang pincang al bayyinu kang pertelo apa arajuha pincange arja. Walau kana senajan ana apa husulul aroji hasile pincang laha kedue arja iku inda idja'iha ing dalem nalikane gletakake arja berarti inda jaya dalam nalikane nuruake miring arja letakake atau nuruake miring litan hayati krana arae beleh biha kelawan arja bisa babi idrobiha kelawan sebab poyang payinge arja. Wasalisu utawi kang kaping 3 iku al maridatu hewan kang lara. Al bayyinu kang pertelo apa maroduha lorone maridah. Walaya turulan ora bahayani apa yasiru hadhil umuri kidike iki perkara. Warabi utawi kang kaping 4 iku al mujafa'u hewan kang kuru. Wahya utawi ajfa iku allati hewan zahaba kang ilang apa muhuha uteke zahaba kang ilang apa muhuha uteke ai zahaba tegese ilang apa dimahuha uteke allati minal huzali saking guru al hasilu kang hasil lah kedue njfa wa yuji ulan nyukupi apa al khasyiyu hewan kang den biri ai al maktu tegese kang den tugel apa al khusyataini princiran loro ni wal maksurul lan hewan kang pecah wal maksurul qarni lan hewan kang pecah sungune ilam yuasir senajan orang labeti apa iksar filham ing dalam daging wa yuji ulan nyukupi aitun hale malih apa faqidatu kuruni hewan kang ora ana pira-pira sungune
Wahya utawi faqitul qurun iku al musammatu kang den arani bil jilhai kelawan brojol. Wala tujzi'u wa tujzi'u Wahyu jisi ulan nyukupi apa al hasiyu hewan kang den piri ay al maktu'u tegese kang den tugel apa al khusyanata ini perincelan lorone wal maksuru lan hewan kang den pecah sungune ilam yuasir senajan orang labeti apa iksar filah min dalem daging. Wahyu jisi ulan nyukupi ajeng halim malih apa faqidatul quruni hewan kang ora ana pira-pira sungune wahya utawi faqidatul qurun iku al musammatu kang den arani bil jilha'i kelawan brojol. Wala tujisi ulan ora nyukupi apa al maktu'u hewan kang den potong sekabehane kupinge. Wala tujisi ulan ora nyukupi apa al maktu'atu kullil udhuni hewan kang den potong sekabehe kupinge. Wala badiha lan ora sekabehane udhun. Walal makhlukati lan ora hewan kang den dadekake bila udhuni lawan tanpa kuping. Walal maktu'atu lan ora nyukupi apa hewan kang den tugel buntute maktu'atud danabi. Wala badilan ora sebagiane maktu'ud danab. Wa yadkhulu lan mancing apa waktu zabhi waktune belah lil udhiyati maring kurban min waktu sholati saking min waktu sholatil aidi awet waktu sholat id aidin nahri tegese ing dalem tegese riyaya kurban aidin nahri tegese riyaya kurban wa ibaratu raudhati utawi ibarate kitab raudhah wa asli halan asale raudhah iku yadkhulu mancing apa waktu tadhiyati waktune kurban iza tolaat ing dalem nalikane metu apa asyamsu srengenge yauman nahri ing dalem dina kurban wa madolan lewat apa kadru rakaat ini kira-kirane 2 rakaat wa khutbah ini lan khutbah loro khafifah ini kang gelis karone intaha wis tutuk apa kalam raudhah. Wa yastamiru lan tetep apa waktu dzabhi waktune belah ila ghurubi syamsi maring surupe srengenge min akhiri ayamin saking akhire pira-pira dina min akhiri ayami tasyriki saking akhire pira-pira dina tasyrik wa hiya utawi akhir ayami tasyrik iku asal satu 3 dina al muttasilatu kang tetemu bi asyiri dzulhijjati kelawan tanggal 10 wulan dzulhijjah wa yustahabbu lan den sunahake ing dzabhi ing dalem nalikane beleh apa khamsatu asya'a 5 pira-pira suci-wici. Ahaduha utawi salah sijine khamsah iku tasmiyatu maca basmalah fayaqulu monggo ngucap sapa dzabihu wong kang beleh bismillahirrahmanirrahim ing lafaz bismillahirrahmanirrahim. Falau lam yusammi monggo lamun ora maca tasmiyah sapa dzabih ya halal monggo halal apa almadbuhu hewan kang den beleh. Wasani utawi kang kaping pindho iku as-sholatu donga selawat ngalan nabi ing atase Kanjeng Nabi. Wa yukrahu lan den makruhake apa ayajma yen to ngumpulake sapa dzabih bainas billahi wasbi rasulihi ing dalem antarane asmane Gusti Allah lan asmane rasule Gusti Allah. Wasalisu utawi kaping 3 iku istiqbalul kiblati madhep kiblat bidzabihati kelawan hewan kang den beleh ai wajihu tegese ngadepake sapa dzabih wong kang beleh mazbahan kelawan ngadepake temenan matbahan sapa dzabih wong kang beleh matbahan ing panggonan belehane dzabihah zaman makan lil kiblati maring kiblat wa tawajjahu lan madhep sapa dzabih wa ya dzabih itu nyalih malih warabi utawi kang kaping 4 iku takbiru maca takbir ay qabla tasmiyati tegese ing dalem sadurunge maca basmalah au ba'daha utawa ing dalem sawise tasmiyah
qabla tasmiyati ing dalam sadurunge maca tasmiyah atau basmalah au ba'daha utawa ing dalam sawise tasmiyah. Salasan kelawan ping 3 kama qala kaya oleh dawuh sapa Al-Mawardiyu Imam Mawardi. Wal khamisu tawi kang kaping 5 iku donga ndonga bil qabuli kelawan den trima. Fayaqulu nuli ngucap sapa dzabihu wong kang beleh Allahumma ing Allahumma hadi mingka. Allahumma duh Gusti Allah hadhihi tawi iki udhiyah iku mingka saking sira wa ilaika lan maring sira fataqabbal mugin rimo sinten tuan ai hadhil udhiyatu tegese utawi iki kurban iku nikmatun nikmat mingka saking tuan alaiya ing atase ingsun wa taqarrabtu lan ngaparek sapa ingsun biha kelawan hadhil udhiyah ilaika maring tuan fataqabbalha mugin rimo sinten tuan ing udhiyah minni saking ingsun. Wala yakulu lan ora kena mangan sapa al-mudhahi wong kang kurban sayan ing suwi-wiji minal udhiyati saking kurban al-mangdzurati kang den nadari. Al-mangdzurati kang den nadari. Bal yajibu balik wajib alaihi ing ngatasé mudhahi apa at-tasadduqu sedekah bijami'il lahmiha kelawan sekabehane daginge udhiyah. Falau akhirha mengko lamun ngakhirake sapa mudhahi fatalifat nuli rusak apa udhiyah lazimahu mengko wajib ing mudhahi apa domanuha nempuhi udhiyah. Wayakulu lan mangan Wayakulu lan mangan minal udhiyati wayakulu lan mangan sapa mudhahi minal udhiyati saking hewan kurban utawa saking daging kurban al-mutatawwi kang den gawe krana Allah fi apa biha udhiyah sulasan ing sepertelu alal jadid ing atase kol jadid wa amma sulasani lan ana prontawi 2/3 iku fakila utawi den ngendikake apa ya tasaddaqu sedekah sapa mudhahi bihi maklawan sulusani warajah lan ngunggulake ing kil sapa An-Nawawi Imam Nawawi fit tasih yang dalam Witasih tanbih yang dalam kitab Tasih Tanbih. Wakila lan den aturake atau lagi yuhdi aweh sapa mudhahi sulusan ing 1/3 lil muslimina marang pira-pira wong muslim al aghniyai pira-pira kang sugih. Wa ya tasaddaqu lan sedekah sapa mudhahi bi sulusin kelawan 1/3 anal fuqara ing atase pira-pira wong fakir min lahmiha saking daginge udhiyah. Walam yurajjih lan ora ngunggulake sapa An-Nawawi Imam Nawawi fir Raudhah ing dalam kitab Raudhah wa asliha lan asale Raudhah sayan ing suci-suci min hadaini wajahin saking iki wajah loro. Wala yabi'u lan ora adol sapa mudhahi ay yahrumu tegese haram alal mudhahi antase wong kurban apa pi syai'in adol suci-suci minal udhiyati saking hewan kurban ay min lahmiha tegese saking daginge udhiyah. Min lamihat kese saking daginge udhiyah au syariah utawa rambuté udhiyah au jildiah utawa kulite udhiyah wa yahrumulan haram itu nyalih malih apa ja'aluhun dadekake udhiyah ujrotan ing upah lil jazai mari tukang beleh walau kanat senajan ono apa al udhiyatu kurban iku tatawuan sunnah wa yud'imulan aweh pemangan sapa mudhahi hatman kelawan wajib minal udhiyati saking kurban al mutatawwi kang den gawe krana Allah apa biha udhiyah al fuqara ing pira-pira wong fakir wal masakin lan pira-pira wong miskin wal afdalu tasadduqi wal afdalu tawi kang luwih utama iku atasadduqu sedekah bijami'iha kelawan sakabehane udhiyah illa lukmatan angin sak puluhan au lukman utawa pira-pira puluhan ya tabarruku kang ngalap berkah sapa al mudhahi wong kang kurban bi akliha kelawan mangan lukmatan au luqman bi akliha kelawan mangan kuwi mau lukmatan au luqman fa innahu mangko temen sedune kelakuan iku yusanu dan sunahake lahu kedue mudhahi apa dalika mengkono-mengkono ya tabarruku fa apa dalika mengkono-mengkono ya tabarruku wa iza akala lan ing dalem nalikane mangan sapa
sapa mudhohi alba ing sebagian wa tasaddaqa lan sedekah sapa mudhohi alba bil bagi lawan turahane hasala mongko hasil lahu keduwe mudhohi apa sawabu tadhiyati ganjarane kurban bil jami lawan sekabehane kurban wa tasadduqi lan sedekah bil badi lawan sepertelu bil badi lawan sepertelu kurban siapa ini? Pras Media Bayu ini. Apa kuwi? Pras Jan. Pras ugal-ugalan, pras ugal-ugalan. Pras ugal-ugalan. Iki nyapa pras iki kirim apa iki pras? Wong gendeng wong iki. Ngene ngaji karo aku ngaji. Nanti gitu kan tripod kok. Kan tripod. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ini blok nah yo wis telah kene. Blok nah gak ceplok rene tripod tok. Bismillahirrahmanirrahim. Saya terang sedikit pasal tentang hukumnya kurban. Kurban itu yaitu sebuah nama yang digunakan lima yudbahu minan na'ami yauma nahri, yaitu sebuah nama yang digunakan untuk menyembelih hewan kurban di hari raya nahar atau di hari nahar atau hari tasyrik. Kenapa? Karena taqarruban ila Allah Ta'ala, karena untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Wal udhiyatu sunatun muakkadatun. Kurban itu hukumnya sunnah muakkad, jadi ya enggak sekedar sunnah biasa, jadi sunnah muakkad, sunnah yang dikukuhkan, dan juga bukan wajib tapi mendekati wajib. Alal kifayati yang rasih fardu kifayah. Fardu kifayah itu ya seperti orang-orang yang ketika ada orang yang meninggal terus ada yang sudah mengurusi jenazahnya, maka satu kampung itu yang lain gugur kewajibannya. Ya seperti itulah ya. Jadi kalau fardu kifayah di kurban itu ketika satu keluarga itu sudah ada yang salah satunya saja ketika sudah ada yang kurban, maka kewajiban seluruh keluarga itu gugur. Ketika ada ayahnya atau ibunya atau kakeknya itu kurban, jadi satu keluarga itu kewajibannya gugur. Kalau nggak mampu gimana? Kalau nggak ada uang ya nggak apa-apa, karena yang nggak ada uang ya gimana lagi. Kurban itu hukumnya tidak wajib kecuali nazar. Jadi kurban itu enggak wajib kecuali nazar. Ketika sampai nazar maka kurban itu wajib. Ketika sampai nazar maka kurban itu wajib. Contohnya ketika aku bisa mampu membeli, ketika saya bisa membeli Pajero atau Innova atau Alphard atau McLaren tahun besok, maka saya akan kurban. Nah itu namanya nazar. Kalau nazar itu harus kurban, wajib. Contohnya masih banyak, sampean pikir sendiri. Wa yuji'u fiha al-jada'u minad-du'ni, dan mencukupi digunakan untuk kurban yaitu hewan, atau yang pertama yaitu hewan berupa domba yang berumur 1 tahun masuk ke tahun kedua. Jadi ketika ada domba umurnya setahun mau masuk ke umur 2 tahun, itu sudah mencukupi untuk kurban. Yang kedua yaitu wedhus kacang atau biasa disebut wedhus Jawa. Wedhus Jawa itu
mencukupi untuk dibuat kurban ketika umurnya 2 tahun masuk ke 3 tahun. Ini ketika ada wedhus, ketika ada kambing Jawa, kambing biasa itu, ada kambing Jawa berumur 2 tahun masuk ke 3 tahun, itu sudah cukup untuk dibuat kurban. Wasal minal ibil, yang itu hewan unta itu bisa digunakan untuk kurban ketika umurnya 5 tahun masuk ke 6 tahun. Ketika ada unta kok sudah berumur 5 tahun mau ke umur 6 tahun, maka itu sudah cukup untuk kurban. Kalau 5 tahun belum masuk ke 6 tahun ya berarti nggak bisa, masih belum untuk mencukupi dibuat kurban. Terus yang selanjutnya yaitu sapi. Syarat sahnya sapi dibuat kurban yaitu ketika sapi tersebut itu berumur 2 tahun masuk ke 3 tahun, berumur 2 tahun mau masuk ke 3 tahun. Waktu disiwal badanatu an sanatin, dan unta sapi itu mencukupi untuk 7 orang. Jadinya kurban sapi atau unta itu bisa untuk orang 7. Kalau kambing itu kan cukup 1 orang. Ini sudah banyak yang tahu, sudah banyak yang paham. Waktu jiwa satu an sahsin wahidin wa ya abdulun min musyarakatihi fi bawirin. Kalau kambing itu cukup untuk 1 orang. Akan tetapi 1 kambing itu lebih utama daripada unta 1 untuk 7 orang. Jadi ya meskipun unta atau sapi itu bisa mencukupi untuk 7 orang, akan tetapi kambing 1 untuk 1 orang itu lebih utama daripada unta atau sapi 1 untuk 7 orang. Ya karena ya lebih banyak dagingnya mungkin. Kalau coba dibayangkan saja 1 kambing 7 orang 7 kambing sama 7 orang 1 sapi, itu dagingnya banyak mana? Ya tergantung sapinya juga ya. Ya sampai pikir sendiri aja. Wa afdalu anwa'il udhiyah iku ibilun summa bakar summa gonam. Lebih utamanya berkurban yaitu sapi, kemudian yang pertama yaitu unta, kemudian sapi, kemudian kambing. Yang pertama unta, kemudian sapi, kemudian kambing. Kalau di Indonesia unta nggak ada, berarti sapi aja. Apalagi sembilan kurban sapi 1 untuk 1 orang itu tambah bagus. Terus wa arbaun fi batin usyah wa arbaun wala la tujzi'u fi duhaya. Nah, ini 4 hal yang tidak mencukupi untuk berkorban. Yang pertama yaitu hewan yang PC. Yang PC itu hewan yang matanya buta sebelah, itu enggak boleh dibuat kurban. Yang kedua yaitu hewan yang pincang, yang kakinya pincang, itu juga enggak diperbolehkan untuk kurban. Pincang, PC. Terus yang ketiga yaitu hewan yang sakit, yang jelas-jelas sakit, itu juga enggak boleh dibuat kurban. Yang keempat yaitu hewan yang kuru atau hewan yang kurus, yang mana otaknya hewan tersebut itu bisa hilang karena sangat kurus. Itu enggak mencukupi untuk kurban atau enggak boleh untuk kurban. Kurban itu hewannya harus sehat walafiat jasmani dan rohani, enggak sakit, enggak PC, enggak pincang, enggak kurus.
Akan tetapi hewan yang dibiri atau yang dihilangkan kemaluannya itu diperbolehkan untuk kurban. Dan hewan yang hilang tanduknya atau sungu tanduk itu yang mana kehilangan tanduk tadi itu tidak mempengaruhi dagingnya, maka itu enggak apa-apa dibuat kurban. Wala tusi'u al-maqtu'atu kulla udunin, dan tidak mencukupi dibuat kurban yaitu hewan yang semua telinganya itu terpotong, semua telinga atau sebagian telinganya saja, itu enggak boleh untuk kurban. Atau hewan yang dari lahir enggak punya telinga, itu ya enggak boleh dibuat kurban. Ini walal makhluqatu bila uzunin. Terus walal maqtu'atu danab, dan hewan yang dipotong ekornya, semua ekornya atau sebagian ekornya. Nah, ketika ada hewan yang dipotong semua ekornya atau sebagian ekornya, itu juga enggak boleh dibuat kurban. Wayat guru waktu dzabhi lil udhiyati min waktu sholatil Aidin Nahri. Waktunya menyembelih hewan kurban yaitu dimulai dari waktunya sholat Id pagi itu. Ketika yaitu yat guru waktu tadhiyah idza talat asyamsu. Waktunya menyembelih yaitu ketika matahari sudah muncul ketika hari nahar. Wa mudi qadru rakaataini, dan lewat 2 rakaat dan 2 khutbah secara ringan. Jadi ketika matahari sudah terbit, terus lewat setelah matahari terbit, terus sudah sholat Id 2 kali dan 2 khutbah secara ringan, nggak terlalu panjang, nggak terlalu pendek, itu sudah selesai, maka itulah waktunya menyembelih. Nah itu banyak yang sudah tahu lah itu. Wa yastamiru waktu dzabhi ila ghurbi syamsi min akhir ayami tasyrik. Nah, terakhirnya dimulai dari munculnya matahari di hari nahar sampai terbitnya matahari di hari tasyrik. Terbitnya matahari di akhir hari tasyrik yaitu tanggal 10 Dzulhijjah. Tanggal 10 Dzulhijjah yaitu ketiga berarti apa ya? 3 hari setelah hari raya. Setelah hari raya Idul Adha. Wa yustahabbu 'inda dzabhi 5 asya. Dan kesunahan ketika menyembelih itu ada 5. Yang pertama membaca basmalah. Maka orang yang menyembelih itu disunahkan untuk membaca basmalah, dan membaca basmalah seperti bismillah atau membaca basmalah dengan sempurna seperti bismillahirrahmanirrahim. Falau lam yusamma halla al-madhbuh. Ketika seorang penyembelih tadi kok tidak membaca basmalah ketika menyembelih hewan kurban, ketika lupa atau gimana, pokoknya enggak membaca basmalah, ya dagingnya tetap halal. Hewan sembelihannya tetap halal. Yang kedua, kesunahan menyembelih yang kedua yaitu as-sholatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu membaca shalawat kepada kanjeng Nabi. Dan dimakruhkan mengumpulkan nama Allah dan nama Rasulullah. Ketika bersalawat kepada kanjeng Nabi, dimakruhkan mengumpulkan nama Allah dan Rasulnya. Contohnya bismillahi wasmi Muhammadin bil jarri, bismillahi wa wasmi Muhammadin, itu enggak boleh. Ya sholawat seperti biasanya saja, sallallahu alaihi Muhammad atau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad itu. Terus kesunahan yang ketiga ketika menyembelih hewan kurban yaitu menghadap kiblat. Menghadap kiblat. Jadi hewannya dihadapkan kiblat dan orang yang menyembelih juga menghadap kiblat. Jadi posisi kepala hewan itu berada di selatan utara atau lor. Yang keempat, kesunahan yang keempat yaitu membaca takbir, yaitu sebelum membaca basmalah dan setelah membaca basmalah 3 kali.
membaca takbir 3 kali sebelum membaca basmalah dan setelah membaca basmalah. Terus yang kelima yaitu berdoa doa bil qabuli, doa supaya diterima. Doa seperti Allahumma hdi minka wa ilaika fataqabbal. Berdoa. Jadi kesunahan ketika menyembelih itu ada 5. Yang pertama membaca basmalah, yang kedua sholawat kepada kanjeng Nabi, yang ketiga menghadap kiblat, yang keempat membaca takbir, yang kelima berdoa. Wala yaqulu al-mudahi syai'an minal udhiyati al-mangdzurati. Dan orang yang berkurban karena nazar itu tidak diperbolehkan memakan daging kurbannya. Bal yajib alaihi atasadduqu bi jami' lahmiha. Akan tetapi bahkan dia itu wajib mensedekahkan kurban yang dinadarinya, semua dagingnya. Tidak boleh memakan sedikit pun karena dia itu korbannya korban nazar, bukan korban sunnah. Falau akharahu fa ta'allafa lazimahu dzamanahu. Ketika orang yang nazar korban tadi kok tidak segera membagikan dagingnya kemudian rusak, maka dia wajib duman atau wajib mengganti rugi. Wa yaqulu minal udhiyati al-mutatawwi biha. Dan bagi orang yang korban sunnah itu disunahkan memakan daging kurbannya. Itu sebanyak berapa? Sebanyak 1/3 menurut qaul jadid. 1/3 dan yang 2/3-nya itu disedekahkan. Dan diharamkan bagi seorang yang berkurban niku menjual daging kurbannya. Ai min lahmiha au sya'riha au jildiha. Jadi ketika ada orang yang berkurban itu kan diperbolehkan untuk makan daging kurbannya. Tapi tidak diperbolehkan menjual dagingnya, rambutnya atau kulitnya, enggak boleh. Wa yahrumu aidon ja'alahu ujratun lil jawazi. Ini diharamkan memberikan daging, rambut atau kulit sebagai ongkos untuk penyembelih. Walaupun hewan kurban tadi itu sunnah, enggak diperbolehkan. Ya bagi orang penyembelih itu ya diberikan jatah seperti orang-orang pada umumnya, bagiannya dewe-dewe, bukan bagian dari hasil sembelihan tadi buat ongkos menyembelih, itu enggak boleh. Wajib ilmu hatman minal adhiyati al-mutatawwu biha lil fuqara wal masakin. Dan wajib memberikan daging kurban tadi kepada fakir miskin. Dan yang paling utama mensedekahkan semua daging kurban tadi kepada fakir miskin, kecuali 1 puluhan atau puluhan itu bahasa Indonesianya apa toh? 1 puluhan itu apa bahasa Indonesianya? Atau 20-an. Kesunahannya orang yang berkurban itu baiknya atau yang paling baik yaitu mensedekahkan atau memberikan daging hewan kurban tadi kepada fakir miskin semuanya. Ini daging tadi itu diberikan kepada fakir miskin, kecuali 1 puluhan atau 2 puluhan yang digunakan untuk mengambil berkah. Segitu saja lah. Lama enggak ngaji ini. Lambene sik gong lanyah. Wallahu a'lam bishawab.
Seputar korban. Jadi guys, seputar korban. Jadi orang yang berkorban itu sebaiknya memberikan semua daging korbannya kepada fakir miskin kecuali kecuali satu puluhan atau 20-an yang digunakan untuk mengambil berkah dari korban tadi. Korban dan hewan korban yang ketika ada orang nazar kurban itu nggak boleh memakan dagingnya, nggak boleh. Ini sajalah, capek ya. Udah ya, udah. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.